Para pemirsa, papan wisata menciptakan papan ingkang dados Sumbering Wulu Wetu menggaing warga sak kiwa tengenipun. Ing papan wisata, warga sami ngegulang nikelakan Wulu Wetu minangka dados bakul maneka warni kabetahan wisatawan. Salah setunggaling papan wisata ingkang kawentar ing ladan pesisir Bantul inggih menika pesisir Pandan Sari. Ing papan menika kathah warga ingkang dados bakul maneka warni kabetahan wisatawan. Sasunggalipun inggih menika bakul daharan menapa dene jajanan. Pesisir Pandan Sari kalebet pesisir ingkang kathah dipun datengi dening warga amargi saking papan parkir dumugi pesisir caraipun boten tebih namung wonten ing sangajengipun. Kawontenan menika lajeng dipun mupangataken warga minangka kangge pados Sumbering Wulu Wektal. Sasunggalipun inggih menika Bu Endang ingkang sampun tangu sesadian daharan ratengan nyamikan enggo maneka warni unjukan. Sedaya wau dipun jumbuhaken kalian kabetahan wisatawan. Piyambakipun ngakeni senadyan ing dinten Senin dumugi Jumat sepen ananging wonten sunggal kalih wisatawan ingkang ngendangi pesisir Pandan Sari ingkang lajeng dahar ing papanipun menika. Menapa malih kathahipun wisatawan ing dinten pren setu dumugi Minggu damel kengipun wandi ing papan menika. Kawuningono pilih pesisir Pandan Sari menika kawentar minangka salah setunggaling pesisir ingkang dudut kawigatosaning warga masyarakat. Ing papan menika warga masyarakat boten namung pados sesawangan alam pesisir ingkang endah lanem semaken nanging ugi kathah dipun dadosaken papan kangge nindakaken terapi sesakit asma. Pramila ugi boten maipun sinaosa papanipun ugi radi mlebet nanging pesisir menika boten nate sepen. Ananging ingkang kedah dipun katosaken inggih menika aluning seganten ingkang tasih kadangkala inggil. Wisatawan kasuwun tetep netepi pernatan ingkang wonten. Kejawi menika ugi njagi karesikaning laladan ingkang ugi mujudaken tanggel jawabipun warga masyarakat ingkang ugi dipun sengkuyung dening para wisatawan piyambak sarta disiplin nindakaken prokes. Menawi menika sampun katindakaken, temtunipun badhe ndamel laladan wisata pesisir Pandan Sari langkung endah malih.